kembang sore tinimbang turu sore. Miseni renungan ing wanci dalu karo mempersiapkan diri di papak wanci esuk tegese nganti tumekaning lingsir wengi. Bengi iki ada pembahasan ringan tentang sidik-sidik sing ditakokne proses terjadinya alam semesta. Ojo terlalu berlebihan gunakne alam pikir untuk memikirkan bagaimana proses terjadinya alam semesta. Belajar teko tahap bawah ae. Proses terjadinya diri kita sendiri awake dhewe ora ngerti kok arepe ngerteni proses terjadinya alam semesta. Itu kan berlebihan. Nah, proses terjadinya awake dhewe kabeh iki mau kan ya enek sangkan parane lan uga ana cikal bakale. Cikal bakale proses terjadinya manusia itu yo sama karo cikal bakale terjadinya perwujudan yang lain di kolong semesta ini. Kemudian enek tetembungan ibu bumi bapa akasa. Bumi kasunyatan sing lumantari dumadine awake dhewe iki kan biyung, ya ibu mau. Tumrap sing diarani akasa kuwi mau. Kasunyatane akasa kan ing bapa. Eneke bapa biyung minangka mbuktekne eneke bumi akasa untuk dadi saranane kangge ngreksa dumadine awake dhewe kabeh mau. Mergo lek gak ana bapa biyung, awake dhewe ya gak enek. Yen gak enek leluhur, awake dhewe ya ora enek. Leluhure dhewe iki wis linggo ning bumi akasa. Dadi pertiwi lan akasa tansah sarujuk ndadekne awake dhewe iki direksa nganti dumadi kaya ngene iki. Ning kabeh kuwi ya butuh proses. Di dalam alam kolong semesta, semua yang terjadi dan jadinya kabeh ki mau tetap dalam proses, tetap melewati proses-proses tertentu. Dan proses di alam semesta inilah yang disebut dengan spiritual semesta itu sendiri. Jadi perjalanan spiritual alam semesta hingga terciptanya manusia kaya dene awake dhewe iki mau. Berarti awake dhewe iki bentuk kesempurnaan proses alam semesta itu sendiri. Tiba mesti awake dhewe iki bentuk kesempurnaan alam. Mula saka kuwi ngati-ngati oleh ngetokne tetembungan ora enek menungso sing sempurna. Lah lek ngarani awake dhewe ora sempurna, awake dhewe kira-kira ya ora dadi kok. Lek prosese cikal bakale sempurna, sangkan parane ya saka sing sempurna, hasil akhire tentu ya sempurna. Apa alam semesta itu gagal dalam berproses hingga awake dhewe itu tercipta? Alam semesta itu nggak pernah gagal dalam berproses. Dengan adanya kita ini sebagai bukti bahwa kita ini bentuk dari
proses yang luar biasa. Kita ini bentuk kesempurnaan alam. Jadi aja munamuni kabeh ora enek sing sempurna, merga sing sempurna kuwi mutlak hanya milik Tuhan. Ya dibalekne ae. Isi alam semesta termasuk kita ini milik siapa kalau bukan milik Tuhan? Kabeh iki enek sing reksa, enek sing gawe. Jadi kabeh iki mu enek sing duwe. Kalau kita merasa di dunia ini enggak ada yang sempurna maksudnya. Jika di dunia ini enggak ada yang sempurna karena kesempurnaan itu hanya semata-mata milik Sang Pencipta. Ya kita kembalikan awake dhewe kabeh iki milik siapa? Kalau kita sadar bahwa kita ini juga milik Sang Pencipta, berarti kita ini juga bagian dari kesempurnaan. Karena kita miliknya. Lek awake dhewe sik merasa belum sempurna kemudian mencari kesempurnaan. Kesempurnaan yang bagaimana lagi yang kita cari? Yang berikutnya, kalau kalimat mencari kemenangan itu terlambat. Sing bener iki menjaga kemenangan. Bukan mencari kesempurnaan tetapi menjaga kesempurnaan. Awake dhewe bagian dari pemenang. Cobalah nalika kelahiran pertama dalam bentuk getih putih. Jirene wong bini sepuh iki bapa nglahirke getih putih sing diterima biyung direksa lumantar guwa garbane biyung nganti dalam bentuk orok jabang bayi yang siap dilahirkan. Iki yang diterima biyung kala itu dari percikan yang dikeluarkan oleh bapake dhewe kabeh iki mau. Dalam 1 sendok teh saja lebih dari 200 gen yang siap dibuahi. Ketika percikan itu masuk sing diterima biyung, ternyata itu cuma siji. Hanya 1 yang lolos masuk di dalam guwa garbane biyung. Sing lainnya 100 lebih yang lain, bahkan lebih dari sekedar 100. Ini kan tersisih. Dan hanya 1 yang lolos untuk menjadi pemenang dalam kompetisi masuk yang siap dibuahi lewat rahim seorang ibu. Yang lainnya tersisih. Dan yang memenangkan perlombaan untuk masuk di ruang tersebut ya awake dhewe iki lho. Sejak awal kita dibentuk, kita ini sudah bagian dari kemenangan. Kita yang memenangkan. Seandainya awake dhewe bukan si pemenang, bukan si gen yang lolos masuk itu, mungkin awake dhewe ora enek ning kene. Bisa jadi mungkin awake dhewe bagian yang tersisih, yang tercecer mungkin bahasanya. Anane awake dhewe iki enek sampai dilahirke, berarti seorang ibu itu melahirkan kemenangan kita. Niku setuju gak setuju kalih celoteh kula nggih nyumanggaaken teng para panjenengan. Wong iki mau ya sipate kan ya ora terlalu sinau abot-abot. Jadi ketika kita itu sadar, minimal ngerti proses dumadine awake dhewe kabeh kuwi.
Minimal awake dhewe ya ngerti proses terjadinya alam semesta. Ngono ae wis. Gak usah terlalu berlebihan. Mengertilah bagaimana proses terciptanya kita, terjadinya kita. Minimal kita bisa mengetahui proses terjadinya alam semesta. Kan gitu kan? Awake dhewe sinau ngerteni bagaimana piye ya alam iki yen kok iso enek. Prosesnya bagaimana? Lah wong karo ragane dhewe proses terciptanya tubuh kita nggak tahu kok kepengin muluk-muluk, kepengin ngerteni proses terjadinya alam semesta. Wong awake dhewe juga bagian dari alam semesta itu sendiri. Terciptanya kita juga lewat proses alam semesta. Prosesnya luar biasa. Setelah tercipta baru kita begitu ceroboh mengatakan bahwa kita ini nggak sempurna. Nggak ada yang sempurna di dunia ini. Dan memang prosesnya kok nggak sempurna hingga hasil akhirnya kita katakan tidak sempurna. Sehingga kita berusaha untuk mencari kesempurnaan. Kesempurnaan yang mana lagi? Kabeh iki wis tumata kanthi sempurna. Ora usah nata sing wis tumata, ora usah nyempurnane sing wis sempurna. Kabeh iki wis klebu ning kasampurnan kok. Sempurna keberadaannya, sempurna prosesnya. Juga sempurna awal terciptanya alam semesta hingga isinya. Jadi ijo berlebihan. Ayolah gunakne pikiran dinggo mikirke sing kena dipikir. Terlebih sadurunge mikirke, sadurunge gunakne alam pikir dinggo mikirke sesuatu yang jauh di luar sana, minimal gunakno pikiran dinggo mikirke sapa sing gawe pikiran. Ya tambah mumet ta. Awake dhewe lahir cepet ora nuntut njaluk utek, nyatane utek wis digawani lho, Pak. Kan seperti itu. Nalika kita dibentuk, kita nggak bisa, kita belum mampu untuk menuntut diberi pikiran, tetapi kita sudah dibekali itu. Kabeh kimu ya teko alam, kabeh kimu direksa, dikersake. Untuk apa? Siji, untuk saling melengkapi, menggenapi, dan berikutnya semata-mata untuk menjadi saksi bahwa kebesaran alam semesta itu ada. Awake dhewe dienekne iki minangka sebagai saksi. Awake dhewe marang lelian. Awake dhewe sing tiba nampa dumadine raga iki dingge sarana untuk melengkapi dalam bentuk ciptaan yang lain, saling melengkapi. Ning gak semudah itu. Karena manungsa iki nggarai cikal bakale ora mung angin karo banyu tok, tetapi nggih kono ya kanggonan geni. Sakbenere ya pepok. Ketika api itu semakin membara, air melakukan tugasnya untuk menyiram, untuk meredam bara api. Tapi lek awake dhewe iki selalu mengikuti pergerakan api dan tidak merasa pernah menerima percikan air untuk membasuh keangkara murkaan kita, berarti awake dhewe ora sadar yen awake dhewe kanggonan banyu. Seperti itu. Mungkin iki kan sinau enteng-enteng ae. Sing kena dipikir. Gak usah terlalu abot-abot. Iki timbangane kebrukan. Karena wong iki iso kebrukan karo pakertine dhewe. Kebrukan karo kaweruhe dhewe. Mung cekak diweruhi ora dingerteni. Kadang wejangane popok pakertine sing cekak.
ngalor ngidul awake dhewe sudah cukup kenyang untuk menerima wejangan-wejangan dituturi karo para sepuh, tapi urung kepara kabeh iso dingerteni. Buktine kabeh ya urung iso nglakoni. Karena wong lelaku kan bekele ngerti. Wong ngerti iki bekele ya ngangsuh kaweruh. Aja mung nampa kaweruh tapi ora ngerteni kaweruh. Karena sing digawe bekel lelaku ki dudu wejangan, wedaran, tataran. Bekel lelaku ki pakerti. Kudu ngerteni wejangan, wedaran, tataran. Supaya lelakune dhewe iki nalika kesadaran kita dibawa di satu dimensi, setidaknya kita ngerti. Percuma awake dhewe nglakoni rumangsa ya merasakan bahwa kita dibawa di dimensi lain, tapi awake dhewe gak ngerti. Sakjane aku iki digawa ning kahanan sing piye ya. Kadang kita gak tahu. Kenapa? Karena perjalanan spiritual kita ini melebihi dari batas pengertian itu sendiri. Jadi luwih becik ngertenono kanthi pepek oleh nglakoni lelakumu utawa tinemu ing lelakumu sarujuk marang pakertimu. Karena kabeh wong lelaku iki mesti tinemu. Mbuh tinemu sing piye? Mbuh tinemune ngantuk, tinemu kesirep, tinemu gringgingen kesemutan, tinemu teklak-tekluk mergo bosen. Setidaknya kan tinemu. Allah becik ing sakjroning lelaku ki minimal wis tinemu. Tapi ning kene ora kuwi. Ning kene iki iso tinemu saka lelaku ki mau bener-bener sarujuk marang pakertine. Dadi sadurunge mepeki lelaku kudu mepeki pakerti. Pakertine jangkep, lelakune jangkep, tinemune ya jangkep. Ngoten niku. Terus belakangan iki ning jaba kono dulur-dulur baik para kadang maupun para sepuh sing dibahas sithik-sithik kebangkitan, sithik-sithik kebangkitan kan ngono kan. Sithik-sithik wis ditiwanci tibane jaman Jayabaya. Ngono kan. Awake dhewe iki ora belajar untuk menghindari era Jayabaya utawa zaman Jayabaya. Senadyan sak wayah-wayah ki kabeh ki tau ngadepi wanci-wanci Jayabaya. Jaya bebaya. Contoh ning ndi ta wong lelaku nggawa urip lan kahuripan ki ora tau kesrimpet ning bebaya. Kabeh ki ya tau ngalami. Wong sing ngati-ngati ae kesrimpet iso kejrungup merga kesandung sikile dhewe. Apa maneh sing ora ngati-ngati. Awake dhewe iki sewaktu-waktu lho iso ngadepi bebaya. Lek diwastani bakale tiba titiwanci balik ning jaman Jayabaya. Ora usah bakale titiwanci. Sak wanci-wanci awake dhewe iki ngadepi bebaya. Justru kahanan bebaya sing klebu ning jaya bebaya iki mang yang berjaya adalah hal-hal sing menurut kita iki ora becik. Karena babakan winangun niki urung kepara winangun sing becik.
Lha sing elek akeh sing bangkit lho, Pak. Sing elek lho akeh sing berkuasa kok. Iya apa ora? Nggih. Jadi babakan kalimat Jayabaya lan Jayawinangun bisa jadi kebangkitan yang dimulai, kebangkitan yang diiringi dengan perjuangan tertentu, iki lestari, iki awet, belum tentu. Mungkin bisa jadi itu hanya sensasi, hanya kebangkitan yang sekejap. Krana winangun iki enek winangun kang ala lan ana winangun kang becik. Nek awake dhewe tahu kepergok karo bebayane kahanan, anggaplah itu sebuah teguran utawa awake dhewe nemokne guru. Sing nuntun awake dhewe selama kita mengiringi proses. Ketika kita menghadapi keterpurukan, disitulah kita justru tidak menghadapi dengan merasa dikecewakan oleh alam. Tetapi justru kita dibimbing oleh alam ini, dibimbing oleh keadaan untuk semakin menggunakan alam pikir, berpikir yang positif. Kawitane Jayawinangun kuwi yo mesti diklekreti karo jayane bebaya. Lek ora tahu ngadepi jayane bebaya, ora tahu ngadepi bebaya, ora tahu ngalami bebaya, terus arepe ngawiti Jayawinangun, kuwi bekele apa? Miwiti winangune diri, winangune praja secara pribadi, kuwi enek bekele. Bekele ya pengalaman. Pengalaman sing piye? Pengalaman nalika awake dhewe tahu kesrimpet ning bebaya. Ngoten niku. Kabeh iki kan ya sik proses. Bukan berarti alam semesta itu berproses untuk terciptanya dumadine ragane dhewe iki terus alam semesta ini selesai berproses. Kita ini bukan hasil akhir dari prosesnya alam semesta. Durung. Kita belum selesai, alam ini belum selesai dalam menjalankan proses itu. Dalam menjalankan titah. Dan kita ini bagian dari alam semesta, tentu kita juga bagian dari yang mengemban titah itu sendiri. Aja diarani awake dhewe iki dumadi sing direksa karo alam terus iki hasil akhirnya. Belum. Iki durung mandeg. Iki sik berproses. Buktine awake dhewe sik terbawa untuk mengiringi proses-proses berikutnya. Terlebih sing jagongan sing ngumpul niki mau lagi ngayahi pasinaon piye carane dadi becik. Belajar bener berarti durung bener. Belajar bener. Lah prosesnya yo gimana? Wong iki lek wis terpanggil untuk belajar bener berarti sadar dengan kesalahannya. Wong bener, wong mulai belajar bener kuwi wong sing sadar karo kesalahane. Nek awake dhewe gak mengakui kekurangan, kesalahan dan kelemahan kita nggak pernah terpanggil untuk mulai belajar bener. Sik belajar bener berarti durung bener. Tapi setidaknya sing diarani wong bener kuwi wong sing sadar karo kelemahan, kekurangan dan kesalahannya.
Ngeten mawon niki enten napa niki? Napa soal, napa wacana, napa pripun niki nggih. Niku berarti lek mengacu teng jangka Jayabaya niki enten ucapan mengkaten. Eling lan waspada tegese ngeten nawine. Nggih. Eling nalika dalam keterpurukan kedai sedaya niku kedai eling di mana kita pernah jatuh terus mengacu ke depan niku supaya kita ke depannya itu lebih waspada, berhati-hati untuk menjalani hidup selanjutnya. Mungkin begitu. Monggo Oh, gak hanya mungkin, memang seperti itu. Ngene lho. Wong ki lek gak dibekeli eling ora bakal waspada. Wong iki waspada krana bekele eling iki mau. Eling marang sing wis, waspada marang sing durung. Eling marang sing wis ki piye? Awake dhewe iki pomo ditimbang. Iki luwih akeh tanduran karma apa tanduran dharmane. Ngono lho. Lek awake dhewe eling ternyata awake dhewe luwih akeh nandur karma. Berarti awake dhewe kudu waspada marang sing urung-urung supaya awake dhewe iki enek kesiapan untuk metik wohing pakerti. Jadi apa yang pernah kita tabur ini kita gak bisa menghindar untuk menuai buahnya. Tetapi kena diarani ngene, Mbah. Wong iki lek nyambel krana kakean lombok terus nyegrak. Aja dibuang. Iki kedai disukani. Dikeki gula. Nggih. Ben sedep. Nggih. Ngono lho. Eling iki eling marang sing elek. Dinggo bekel belajar sing apik. Wong kepengin belajar bener, lek ora ngerti sing elek, ora iso bedakne endi bener, endi elek, endi salah. Ala becik kuwi memang sebuah keseimbangan. Jadi ya semono kok iki mong tak omong niki mong. Awake dhewe wis kadung nyambel kakean lombok kok pedes nyegrak. Aja dibuang. Karma itu gak bisa dihapus, Mbak. Sopo sing iso nglebur dosa? Kan ngono. Tetapi supaya kita siap untuk memetik tanaman kita sendiri dengan petikan yang gak begitu nyegrak, ya kudu ditambahi bumbu gula iki ben sedep untuk meredam nyegrake, untuk meredam tanaman-tanaman yang buruk itu tadi. Ayo dibumbui gula atau saat ini kita tinggal menabur dharma, Pak. Supaya tanaman taburan-taburan karma itu mau setidaknya apa Bu? Seimbang. Seimbang. Kadose ngeten. Dari segi pengalaman hidup teng alam nyata niki niku enten unen-unen mekaten. Kehidupan manungsa niku tansah diluku lan digawi. Niku tegese mungkin ndadosaken kula lan panjenengan sedaya ning ngadepi kauripan iki tanpa kuat tegese diluku lan diwolak-walik. Ning sing sing sae niku oleh sela-selae garu. Nggih. Dadine mboten sampai ngliwati kahanan-kahanan cara ibaratnya bebaya-bebaya lah. Ngene, Pak. Menawine mekaten. Nggih. Alon-alon ya, ben gak salah paham. Bisa jadi pahitnya kita, manisnya orang lain, pahitnya orang lain, manisnya kita. Maksudnya ini, bisa jadi kesuksesan kita ini puruknya orang lain. Bisa jadi suksesnya orang lain puruknya kita. Neng di enek sing bangkit, ning kono enek sing puruk. Ini sudah Hukum alam. hukum alam. Ini penyeimbang, Pak. Diarani enek sing dhuwur mergo enek sing cendhek. Nek kabeh dhuwur ora kena diarani dhuwur, kabeh wis kepara dhuwur, Pak. Diarani dhuwur mergo studi bandingnya pembandingnya adalah enek sing cendhek. Jadi ora enek Jaya Winangun yen ora enek Jaya Bebaya. Karena Jaya Bebaya kuwi diwastani Jaya Bebaya krana enek sing Winangun. Winangun gitu. Jadi ngene, korkari pilihan kita kemana?
awake dhewe iki bagian sing kena garu, bagian yang jadi korban Jaya Bebaya apa bagian dari Selain garu. lah selain garu utawa Jaya Winangun. Lek awake dhewe sadar yen awake dhewe iki bagian dari sing nandang Jaya Bebaya, kudune kita menghindar. Jangan justru menjadi bagian dari sing kena bebaya. Carane menghindar piye? Ya tentu kita harus mengawali untuk Jaya Winangun, untuk memulai kebangkitan, Mbak. Nek awake dhewe nggak pernah untuk memulai kebangkitan, berarti awake dhewe nggak sadar yen awake dhewe ada di lingkup bebaya ki mau. Kan ngoten nggih? Seperti itu. Contoh meneh ngene, Mbak. Contohnya. Awake seorang pemain. Ini loh kalau ditanya, awakmu mengikuti perlombaan itu tujuanmu apa? Menang. Pasti menang, Mbak. Gak enek awakmu main iki tujuanmu apa? Ngalahke musuhku, gak enek. Paham nggih? Nggih. Tujuannya pasti menang. Lah, di balik kemenangan itu ada yang terkalahkan kan, Mbak? Betul. Nggih. Awake dhewe main judi seumpama. Nggih. Nek ditakoni, awakmu tujuanmu judi ki apa? Pengen menang. Gak ada bahasa pengen ngalahne lelian, gak ada. Kalau kita tujuan kita menang, ternyata kita menang, pasti ada yang terkalahkan di dalam kemenangan itu. Jelas nggih? Nggih. Kor kari pilihanmu ning ndi? Awake dhewe ning Jaya Bebaya apa ning Jaya Winangun? Lek awake dhewe menganggap bahwa saat ini kita sedang menghadapi zaman Jayabaya, berarti awake dhewe kesadaran kita enek ning bebaya iki. Lebih baik orang lain mengatakan iki zaman Jayabaya, tapi bagi kita lebih baik, lebih luwes kita katakan iki zaman Jaya Winangun, gitu aja. Leres ngoten iki. Dadi luwih penak iki wis zaman Jaya Winangun. Kejayaan dalam kebangkitan. Wis ora usah diarani Jayabaya. Lek ngomongne Jaya Bebaya berarti kita ini condong ke bebayane. Monggo dilanjut. Mungkin enek sing diceloteh ning meneh. Masalah kesadaran kita itu ampriye mboten keneng garu niku lho sing dimaksud niki sane selamat. Nggih. Teng alam dunya mboten kenging garu. Jogon kemenanganmu. Aku wis ngomong to, Mbak. Awake dhewe iki bentuk kemenangan enggak? Nggih. Ya. Kalau kita puruk, awake dhewe aja nyalahne yang membuat kita puruk. Berarti kita ini lalai untuk menjaga kemenangan. Ngeten maksudnya. Kemenangan niku napa bisa diartikan mekaten. Berarti kita ini bentuk kesempurnaan alam, terus kita itu sinergi dengan alam. Jadi itu menjaga kesempurnaan. Yang dimaksud ngoten. Betul. Kalau kita bagian dari yang puruk, berarti kita gagal dalam menjaga kesempurnaan ini. Oh iya iya. Bener. Jadi awak ini tugasnya menjaga kesempurnaan, bukan mencari kesempurnaan. Kabeh iki wis tiba pasti mlebu ing kahanan sempurna. Tugas kita hanya menjaga kesempurnaan. Tapi kalau kita gak berusaha untuk menjaga kesempurnaan itu, wajar awake dhewe selalu terjebak pada kalimat bebaya ki mau enggak. Nggih. Ngoten. Karena teng mriki niku enten ucapan ngeten. Ngumbar nafsu angkara murka. Gare nggih menawine teng mriki menawine. Lah, Karena dibekali otak terus berpikir ndak sinergi dengan kesempurnaan itu sendiri, mungkin nggih niku bakal sing bakal digaru lan diluku. Masalahnya niku mboten sinergi kali bentuk kesempurnaan itu sendiri. Tansah ngumbar nafsu terus perilaku-perilaku niku ngeten niku unen-unene. Wong bener denger-denger, wong salah tambah bunga. Dan ini kan pengembangan otak nih. Wong apik malah ditampik, wong jahat munggah pangkat. Ngoten mawon niki. Kedahe sanget mawon. teko ngarep mau, Mbak. Teko mriki mawon. Teko ngarep sih, kok ngarep mau. Ini Mbak, kok ngarep mau. Nggih, monggo. Lek ku ngoleh-ngolehi secara pribadi. Nggih. Sing teko njaba balik ning njaba, sing teko njero balik ning jero, Pak.
Contoh, mripate dhewe sak wayah-wayah nyawang kahanan jaba. Sing dadekne apa sing ditampani karo netra paningal. Mesti pinarak ning pikiran, dipikirni. Pikiran ini akan kita rasakan dengan perasaan. Sing dadekne rasa tukul karsa, tukul karep. Karep apa? Karep pengin. Mergo rasa iso tukul pengin sak wayah-wayah. Nggih. Pengin terhadap apa? Terhadap yang kita lihat. Berusaha untuk mewujudkan. Iki padha karo sinaune sing teko njaba balik ning njaba. Krana sing disawang iki kahanan njaba, sing dadekne awake dhewe berusaha untuk mewujudkan kaya sing didelok ki mau. Ya toh. Mripat ketok omahe tangga gedhong magrong-magrong. Rasa tukul pengin kepengin duwe. Awake dhewe jengkar budidaya supaya iso mbangun omah sing ora kalah karo tanggane. Nah, nalika omah terbangun, akhire yang asal usule teko njaba sing didelok, akhire mripat ning pikiran-pikiran dirasakne rasane rasa pitukul karep-karep iki mau minangkani omah sing kaya omahe tangga ki mau dadi wujud, Pak. Iku berarti ya krana asal usule teko njaba tak wujudke ning njaba. Tapi lek asal usule menjero tak balekne menjero. Contoh, awake dhewe lingguh samadhi. Coba meditasi gitu aja. Nggih. Mripat merem wis ora ketok, kuping wis ora enek swara sing dirungokne. Ibarate irung wis ora nampani gondo. Berarti murni awake dhewe iki goleki sangkan paran sing teko jero. Apa sing dikersakne karo urip? Ya balekno ning urip. Merga kabeh iki cikal bakale kan urip, merga purwaning dumadi kuwi sejatining urip. Dadi purwaning dumadi kawitane dumadi iki kabeh ya saka urip. Berarti kudu balik ning urip ki mau. Lah piye carane balik ning urip? Ya golekana sangkan parane dumadi dhisik. Nggih. Purwaning dumadi saka apa? Pungkasane dumadi ya balik ning kono, Mbak. Oh nggih nggih. Kuwi dhisik. Nggih. Kuwi tentang nyapa kok angkara murka. Nggih. Ya krana angkara murka iki kawitane iso saka netra, iso saka kuping, Mbah. Ya toh, mripat ketok, weh tanggaku sugih dadi pegawe kok korupsi sugih. Lek aku gak korupsi ora melok sugih. Ya krana kok ndelok, Mbah. Dadi tukul angkara. Kayak kanggonan geni niku. Kanggonan geni. Lah lek kuwi terlalu jero, Mbah. Manungsa kanggonan geni lumrah. Sumurupe geni ora sarujuk karo banyu sing dadekne geni ki lerem. Dadi menungso mung rumangsa kanggonan geni tanpa kanggonan tirta. Sing dadekne lali karo sarana liyane, lali karo cikal bakal liyane sing ditutne mung cikal bakal siji yaiku rumangsa lek ragane kacipta lumantar cikal bakal geni. Sing ditutne mung geni tok. Monggo lanjut. Mawa enek sing dibahas meneh. Tapi ngapunten cara niku walaupun lumantare dugi geni niku tapi tujuannya kan kabeh kepengin tenang, kepengin damai ngoten mestine. Niku wek panci saged ndadosaken ketentramane manah mriki wis raos lah. Niku kepundi, Pak? Karep ki tukule kan karep ki nafsu. Tukule kan kok geni. Gitu. Karena sebuah keinginan itu kan memancarnya mijile kan saka dayane agni, geni iki mau kan. Terus lumrah wong kanggonan karep ki lumrah. Tapi sing ora lumrah kuwi wong mung rumangsa kanggonan geni. Nggih. Ngono. Karena nggih kene ada yang menjadi penyeimbang. Karep iki nek watese. Lek wong ngumbar karep tanpa wates berarti rumangsa mung kanggonan geni tok. Paham ta maksudku iki? Wong ki gak oleh berlebihan dalam menghendaki sesuatu. Kehendak kita itu juga harus kita batasi. Lek tanpa wates berarti awake dhewe ora sadar yen kanggonan banyu. Tujuan menungso ki ora enek sing elek kok. Kabeh iki tujuane apik. Contoh, wong bajingan kae ya tujuane apik, buktine hasilnya kena digawe nyukupi pangupajiwane keluarga kok. Apik, tapi carane elek. Karena apa? Ngene lho. Ya. Kabeh wong ki
kanggonan becik. Ning ora kabeh wong iso nggawa kabecikan kanthi becik. Kabeh wong kedunungan bener. Ning cara nggunakne kebenaran iki mau belum tentu benar. Satu contoh, kayak awake dhewe. Awake dhewe iki berusaha untuk menyampaikan kebenaran. Tetapi cara yang seperti ini belum tentu benar. Gitu. Sing disampaikan bener, cara menyampaikan gak bener. Itu bisa jadi. Karep iki mau. Ngene lho. Ora enek apa kuwi dalan yen ora enek tujuan. Anane awake dhewe kon ngliwati dalan berarti enek tujuan. Tujuane apa? Lek awake dhewe iki sing digawa bener, dalane bener, tujuane mesti ketemu bener. Tapi lek awake dhewe kepengin untuk kemuliaan bersama, tujuane iki bener, tapi dalanmu salah. Caramu salah. Kabeh kepengin apa sinau bener, tetapi oleh ngliwati dalan sing ora bener. Kira-kira tekan tujuan sing bener apa ora? Kan ngono kan. Ngeten nek kula mastani ngeten. Manungsa niki kan wujud cerminan dari alam itu sendiri. Kita itu ada energi 4 unsur, alam itu juga energi 4 unsur. Kalau kita sering menggunakan energi api ibaratnya matahari menyinari bumi tanpa ada energi airnya, mungkin ya bumi itu akan retak-retak. Kalau kita sering menggunakan energi api, mungkin yang dikorbankan tubuh kita ini juga jadi korban itu. Wong awake dhewe Walaupun di dalam diri kita itu mengacu Pak Brewok tadi ada ketentraman, kedamaian, tidak bisa, nanti luput itu. Tidak bisa kita menikmati masalah kedamaian yang ada di dalam hati. Tidak seimbang itu namanya. Mungkin begitu. bener. Monggo, Romo. Kita cerminan dari alam. Kalau kita balik, alam adalah cerminan dari kita. Jadi pancaran yang bagaimana yang kita pancaran terhadap alam semesta yang tadi kita katakan cerminnya itu. Satu contoh, kalau kita memancarkan cahaya yang kotor, mungkin kita akan menerima pantulan yang kotor juga dari alam semesta ini. Ya balik nih hukum sebab akibat gimana? Kan gitu Pak. Jadi lek awake dhewe kanggonan lemah tok. Maaf. Mung kanggonan lemah, kanggonan geni, mungkin lemah iki dibakar, Pak. Nggih. Sehingga Saraf putus mungkin. Ya bumi yang ada pada kita ini juga retak. Tak putus sarafnya. Nggak karu-karuan. Dalamnya. Ya wajar di dalam tanah bumi tansah ngemut banyu. Nggih. Di dalam tubuh ini ada unsur air. Untuk apa? Untuk menjaga terbakarnya tanah oleh api. Itu loh Pak. Makanya kan semua unsur ini kan sebenarnya kan kita terbentuk dari semua unsur, dan semua unsur ini kan saling berkesinambungan, saling melengkapi. Seimbang. Jadi terjadilah keseimbangan gitu loh. Makanya kembali neng cermin iki mau. Alam semesta ini ya cermin dari diri kita sendiri, karena kita ini kan miniaturnya alam semesta itu sendiri. Gitu loh. Jadi apa yang sudah kita perbuat terhadap alam ini sama seperti apa yang sudah kita perbuat terhadap diri kita sendiri. Nah, mungkin untuk sementara ngoten rumiyin, di sesi berikutnya kita bahas lebih jauh lagi ya Pak. Nggih, monggo. Ya sautawis ngoten rumiyin kita break aja dulu, kita minum kopi ya. Nah.